Indriya sasara maruta pawana bana margana samirana lan wayang Ponso bayi wisian pagulingan limo Aja kaget Raden Sedewa dene kowe tak gawa marang madyane alas kene ora mengko to kisanak kowe kuwi bangsane apa lan jenengmu sapa aku iki bangsane Jem Setan Priprayangan aku wadya balane Pandya Bathari Durga jenengku Jem Kalika Raden Jem Kalika banjur kowe duwe karep apa dene kowe nggawa aku ana alas kene lumantar aku nyilih ragane ibumu sira tak gawa mrene sebab sira bakal kinersake Sang Bathari yaiku bakal didhahar sarana kowe bakal disembelih dhisik Sedewa oh ngono to kepara nyata Sedewa yen ngono karepe Bathari Durga hamba wis mara gagih aku pasrahno marang Bathari Durga karep dipangan dheweke ragaku iki nang aku sing ora lila kok Sedewa lho sebab apa kowe ora lila aku ngeman marang sira Raden menawa temekeng pati mengko dhisik ketemu pirang perkara dene kowe ngeman marang patiku baris kures blaka suta blakotang terus terang Raden aku tresna karo kowe Raden Sedewa kang mengkono turut ana brangtaning atiku kanthi Raden Sedewa gelem dadi garwaku sira bakal luput saka bebaya pati Raden oh ngono to karepmu iya Raden Kalika kowe sawenehing Jem sing ora idep isin ing atase kowe wis saguh marang Durga ngaturake aku ning pangarepane ning gene malah aku arep tok pangan dhewe ngono kuwi apa kowe ora jeneng kowe sing diarani Jem Cluthak sakarepmu nggon arep ngarani bakune kasembadan kowe dadi bojoku nganti tak rewangi wirang isen apa aku nusul-nusul kowe ngalor ngidul nganti kowe tak goleki ngalor ngidul nganti aku ninggal ngomah aku pilih nunut ya mung mergo kepencot karo kowe Raden Sedewa mengko dhisik lah wong alame wae wis beda kowe iki Jem mongko aku iki menungso ora ya mokal kelakone to beda alame rak ya ora apa-apa to Raden saiki wis akeh lho Sedewa menungso ngeloni Jem iki wis akeh mengko dhisik to yen liyane aku monggo yen aku ya ora sudi tok padake karo wong liyane aku ora gelem dadi bojomu kepara mati tak lakoni tinimbang aku mbebangir jenengku marang mergo aku dadi bojomu niyata laruta saking dosa saguru kula ya sang mutusa sang Sri tobat pancen kowe memanasati kowe Sedewa tak selametake saka bebaya pati ora nedha nrimo teko marang selagamu ngewak-ewake ngremehke marang Jem Kalika kelakon kowe mati dening tangan kowe Sedewa ngono kok jare tresna iki piye to kowe mau rak kandha jare tresna karo aku lah wong lagi dirembuki ngono kowe kok wis tega arep mateni aku mengko upama aku kelakon dadi bojomu cak-cakanmu saben dinane ora wurung ya bakal dak sia marang aku aduh Raden duh Raden sesembahan kula paduka jantung manah kula nyuwun pangapunten dening ngantos kula wani tumindak kasar dhateng paduka Raden ingkang dahat kula tresnani mugi kawuningan estunipun menika wau namung kangge ngagar-agari paduka supados paduka purun nuruti dhateng birahi kula kok Raden pramila monggo Raden Sedewa paduka badhe ngersakaken wonten pundi papanipun kula namung nderek jernyatanipun kula sampun samapa ing gatis wanci-wanci dipun agem Raden Sedewa Kalika
tinemune kowe iki jin sing ora duwe rasa isin. Ing atase wis ditulak karo wong lanang kok isih nekat arep rudha peksa. Aku iki satriya lho. Yen ngendika ora bakal wola-wali. Sing kaya ngopo aku ora sudi nuruti kang dadi arepmu. Iki piye to jane ya? Bocah ora arek aku. Apa senengane kok gawe ati. Jare mau aku yen to wani aku dikira ora tresno nek bareng aku wis bloko. Malah kaya ngono ucape. Kaliko. Moro gage sumingkir nganti kowe ora sumingkir kok sembelih dhek patutan. Sedewa ana apa? Mara gage wis padakna ulun wis ngasta. Wujude gegaman kanggo nyembelih marang kowe. Engene dadi marganing pati wae Sedewa. Sang wisating hawan mulat sri langening marga puspita anjrahing tepi menur madi sumarsana hestu susugun sira sang ulumari sesaji gandha Pukulun sesembahan kula sungkem kula mugi kunjuk ing sandhap pepada paduka pukulun. Ya Durga, ulun tampa pangabektinira. Syukur bagi sewu dene sira ora pangling marang jeneng ulun. Nun inggih. Kula mboten badhe kekilapan bilih paduka pukulun Manikmaya. Ingkang sampun manunggal dhateng wayah kula pun Sedewa. Sawise kita nyumurupi ulun ingkang manjing ana Sedewa, apa kita bakal mbacutake mangsa marang Sedewa Durga? Duh pukulun, sewlepat nyadong deduka. Kula wurungaken sedaya niat kula kala mau pukulun. Karo meneh yen kita ora murungake tumindakmu kang ora bener, kesuwen anggon kita wantuk pangapura saka Gusti kang nyipta loka. Monggo nguni ulun wis meling marang kita duk nalikane kita dadi denawa tumurun ing kahiwangan dandang manguri. Kita bakal racut wujud kita denawa lan bakal sirna sukreta kita lamun wis ketemu wuragil Pandhawa yaiku Sedewa. Ning kena apa bareng wis ketemu malah bakal kita pateni. Apa yen ngono kita pilih dadi denawa tinimbang widodari kang ayu Durga. Duh pukulun, sepisan malih kula nyuwun mangapunten saha kula nyuwun enggal rinawata sukerta kula menika pukulun. Kula sampun walih dados widodarining panggoda pangrencana. Kepengin sanget kula enggal wangsul dhateng kayiwangan sunggring saloka malih pukulun. Iya. Durga, yen pancen jeneng kita wis nglenggana ing reh keluputan kita, ulun ora bakal kabotan paring pangapura. Ya mung wae
menawa kita nyuwun ruwat sukertamu ulun uga darepi pamundhut marang jeneng kita Durga. Menapa pamundhut paduka pukulun? Ulun pundhut wadya balamu jin setan priprayangan kama salah sukma merayang aja pandha ganggu gawe marang bangsa Nuswantara kabeh iki. Ya wadya balamu kang padha mapan ana ing daratan ing gegana lan ing samudra. Uga wadya balamu kang mapan jroning alas aja padha ngrusak alas. Wadya balamu kang mapan ana wis maning para wakiling kawula lan wis maning para narapraja aja kongsi ganggu gawe marang alam pikirane wong kang ana kono. Lan tak jaluk wadya balamu aja ganggu gawe marang kabeh para warga gung ing pawiyatan luhur Ngendra Prahasta. Kanthi sira bebujuk tumindak kanalisir saka bebener yen nganti padha ora ngestokke dawuh ulun iki malah padha gusan metu saka bumi Nuswantara iki Durga. Lamun kita bisa mujuti pamundhut ulun iki kabeh ruwating sukerta kita ulun ingkang bakal minangkani Durga. Nun inggih pukulun sampun kumatos mangke kula piyambak ingkang badhe ndhawaken sedaya pamundhut paduka pukulun. Namung nun inggih gadah panyuwun dhateng paduka para sukma ingkang merayang menika ugi paduka suwunaken pangapunten dhateng Gusti ingkang nyipta jagat supados sampurna wangsulipun dhateng alam ing delan dados boten ganggu malih dhateng titah ingkang tasih gesang pukulun. Iya Durga. Bebarengan ulun ngruwat memala kita, ulun nyuwun ing ngersaning Hyang Manon, muga dayaning donga sekti mengko murakapana marang sekabeng apa ingkang dadi panyuwunmu Durga. Tansah marpamoring suksma sinukmaya winahya ing asepi kang mangkono Durga. Mara kita sesuci lan jejamas wis mangkono mapana ening pasujutan lan papan ingkang kanggo sumeling bathuk weneh ana mari putih. Iku pertanda lamun kita temen-temen nyucikake pikiran kita. Ayo Durga, ulun biyantu nyuwun ing resaning Gusti kang nyipta jagat sirna kang dadi sukertamu lan tak jaluk dawuh ulun muga tansah eling-elingen Durga. Awit asmaning Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Duh Gusti kang hamurba gesang, kawula nyuwunaken pangapunten tumrap dosanipun ingkang rinuwat. Tuwin kula nyuwun kesarasaning diri ingkang rinuwat saklebeting agami ing donya saha ing akhirat. Kawula nyuwun karsi ana kalepatan kawula saha kalepatan ingkang rinuwat mawi toya salju tuwin toya jawah. Duh Gusti, kawula nyuwun mugi karsi ana manah kula saha manahipun ingkang rinuwat kados dene resik ing busana ingkang pethak resik saking sekataing rereget saha katebihna badanipun ingkang dipunruwat saking kalepatan kados dene paduka sampun nebihaken antawisipun bumi kaliyan langit. Duh Gusti Pangeran sesembahan kula, kawula nyuwun kadadosna urusan agami kawula saha agaminipun ingkang karuwat minangka cepengan kawula tuwin ingkang rinuwat. Ugi
kadandosana akhirat kawula saha akhiratipun ingkang dipun ruwat awit ing ngrika mangke badhe wangsul kula saha wangsulipun ingkang rinuwat saha kadados pejah kula tuwin pejahing ingkang rinuwat mujudaken palerman saking kathahing piyawun sedaya kalepatan kula tuwin kalepatanipun ingkang rinuwat linebur kanthi anggen kula minangka dados rana nyuwun ing ngersaning Gusti kang hanggelar jagat. Wata kaya mangkono. Ketingal manteng pangesine Raden Sedyawa donya maos donga sakti. Minangka cihna nyuwun ing ngersaning pangeran minangka sarana urwating Sukerta ing sumandang ingkang rinuwat kritik medal kanang hawa sinartan nyebat asmane Gusti kang Maha Siji. Kawimbuh maos umul kitab ingkang tunggil sanapas awit saking palimarmaning pangeran kaya wis katarima pamintaning kang hangruwat apa ta tandane nalika semana ana pedhut ing wujud gembuleng ireng hangendanu medal saking hangganing Pandya Bathari Durga jelek sakala ical wujuding raksesi babar widodari ingkang ayu kaya widodari kayuwangan kaindran. Enggar sang wisating hawan mulat sri langening marga waduh pukulun kula ngaturaken genging panuwun dene lantaran paduka nyuwun ngampil raganipun wayah kula pun Sedyawa saged nyengkaken wangsul kula dados widodari malih pukulun. Iya Bathari Uma mbok menawa Gusti wis nampa tur dasare nggonmu wis tobat kanthi to andeming lair itu musing batin mula ora aneh yen to Gusti angudaneni marang apa ingkang dadi paminta kita Bathari Uma ya mung kabeh mau mung gumantung marang jeneng kita pribadi yen lestari nggonmu tumindak becik marang sapa wae tak kira gegambaranmu uga bakal becik ora beda kaya widodari ingkang mapan ana ing kayiwangan ning kosok baline yen to ayumu tok nggo lelemeran aja kurang pangapura yen to wujudku bali kaya ora seksi maneh kabeh mung gumantung marang jeneng kita Durga daning kita wis kasebadan silih salira wujud ayu kaya mengkono ulun lilani kita kundur marang kayiwangan Jogri Saloka kemarin kunjun pamit kulun.